kaya ngene sumuk, tanggal-tanggal nom kok malah sumuk. Nyanti ya golek utangan gitu ku HP iki. Wah, BLT-ne ra mudhun-mudhun. Pak Jokowi lali. Ngono terus piye? Jarine diwehi Pak Jokowi. Wah, ya wis, dinteni ae. Mbok menawa medhun Mesti sumuk. Lah kipasane duit ora ono. Pak Jokowi yang ngeten to, BLT yo nggih wong kabeh, ngurusi wong sak Indonesia yo akeh. BLT-ne yo akeh. Wis to, teko-teko. sing dinteni lho Pak ya teko wis oleh tenan akhire. Isis, matur suwun Pak Jokowi. BLT-ne cair, kena nggih tuku HP. Bener to omonganku, BLT-ne mesti teko-teko. Lah, tapi kok tinggi tuku HP? Kan BLT-ne tinggi tuku beras, tinggi mangan. Matur suwun Pak Jokowi. Nah, kalih Bu Menkyu, Menteri Keuangan, napa malih Ibu Menteri Tenaga Kerja, dawan niku BPJS Ketenagakerjaan. Yatrane pun cair, Pak, tapi mboten damel tumbas beras, nggih tumbas HP. Lah pripun anake nedhi HP ben angsal kuota internet sekolah ya, Pak? Ngapunten nggih, damel tumbas HP. Alhamdulillah, BLT-ne cair, iso tinggi tuku HP merek terbaru. Keren banget. Lah wis. Oke. Yo mesti sumuk. Lah kipasane duit ora ono. Matur suwun. Matur suwun, matur nuwun.